Mong limang wektu
Juru ngayahi karya wanci bangun iki terus ngalamun babar cahya pingar sanyata agung endahe tansah masamangkuyu doh wong manis caketa nuli timbang amung leledho lati ombre sira nimas kandha arum cempaka mulya sayekti ingkang karya sada ngagem ali-aliku
Napa pancen sampun bosen ing mangke prasetyaku nadyan geger walik watu boten badhe ngintu nanging kok ngene kadua murine apa ya dudu jogonde dasar saumpama kaya ngenteni kumambanging sela langke datine rotang ranting kaya dijejuing wekasane kontrang kantreng ana kang wis kalagan kang lebur katresnan ora mikir bebrayan balik njur aku wis kadung keseluruh ati bunga tansah Bismillahirrahmanirrahim. Sun sung sesanti Arhayu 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 Sagung dumadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Kawelujengan miwah siwilasaning Gusti ingkang Maha Agung. Mugi tansah rumentah kaganjarna dumateng panjenengan sadaya dalah kawula. Waradening sagung dumadi nuwun kula nuwun. Kaya wonten ngarsanipun para pinisepuh, para sesepuh ingkang sampun dungkap ing yuswa teges sampun pana ing pamawas miwah lebda ing pitutur ingkang dahat kinabekten ingkang tansah winanting sagung pakurmatan sagung para lenggah kakung sumawana putri ingkang tubagya mulya ingkang pantes nampi pakurmatan wonten ngarsanipun para pangarsa tetangganing wilayah wonten wewengkon Gondang Mangunarja Jati Purnawana Giri ingkang tupantes pinundi-pundi dawah wonten ngarsanipun para kadang muda tumaruna sapantara yuswa ingkang kasat ing luring budi ingkang satuhu kawula tresnani linangkung kunjuk wonten ngarsanipun ingkang hamenggu gati nulinggih Bapak Suwarna sekalian Ibu Marikem ingkang tuhu kula bedani
ingkang lenggah wonten Gondang RT Tunggal RW 7 Mangunharjo Kecamatan Jatipurno lumebet wewengkon Kabupaten Wonogiri. Keparenga nyuwun papunten marak ngabiyantara sowan malih para kadang campursari Amarta Musik tebih saking Laladian Batu Retno Wonogiri. Ing rikalenggahan siang punika pardhapa dawuh saking Bapak Suwarno lan Ibu Marikem samangke badhe caos panglipur saking sauntawis kunjuk wonten ngarsanipun sagung para lenggah. Mugi dadosna jampi sayah. Saderepun kepareng kapurwakan semangga kula nderek lan kula dherekaken manungku puja puji panuwun syukur kunjuk wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung. Awis sedaya berkah nikmat saha rahmatipun katitik rikalenggahan siang punika panjenengan jadalah kawula tasih makempal manunggal wonten papan pawiyahan punika wonten ing kawontenan kebaing kasarasan kabagyan kamulyan boten wonten pambengan satunggal punapa mawantu-wantu donga pamuji mugi lampahing adicara purwa madya wusana tansah manggya rahayu lujeng kalis ing rubeda sepi ing pambek sepindah malih nderek bingkah nderek mangayu bagya wonten ngarsanipun Bapak Suwarno sekalian Ibu Marikem genyongen tas pitulus ngunduh temanten Bagus Andi Priwibowo kang sampun dhaup kalian Roro Alela Ayu Reza Bella donga pamuji mugi nyololomban wonten madyaning bebrayaan agung mugi tansah pikantuk wahyuning jodho dadosa mustikaning jodho pinaringan ayem tentrem bagya mulya satemah dadosa warga ingkang sakinah mawaddah twin warahmah langgeng saklamya lestari widodha salamiya datan bisa kapisake datan bisa kapedhotake tumakenging puputing yuswa. Amin ya rabbal alamin. Tundhanipun enggal pinaringan putra putri ingkang soleh kalawan solehah. Amin Allahumma amin. Dene swanipun Amarta rikalenggahan siang punika nganti wonten Triwidyawati keparenga kula swanaken lan kula tepangaken setunggal baka setunggal wiwit saking sisih tengen. Kis kang ndi ta nduk wedok? Jatirata, Jatisrana, Slogoima, Kismantara. Widyawati mijil saking wengkon Kismantara. Sowan nyawiji sarangan Amarta Musik. Ayo diajeng Berliana. Has. Kalajeng surat ingkang wingking saking wewengkon Slogoima juragan pempek sarangan Amarta Musik sumangga diajeng wiwit. Kalajeng surat ingkang wingking saking wewengkon Tirtamaya Wonogiri Amarta Musik Aira Masya dalam pribadi dari tepang Gladi Wano Petro Jungkung Lalu Prajmantara parang abiyantara serangan Amarta Musik konjuwatan ngarsipun sagung para lenggah para tamu kakung putri kaprayogana kasekecakno setunggal lagon kinarya ambuka ugi salam taklim saking kanca-kanca Amarta Musik Sinengkuyung SC Audio Sound System ugi Media Pro video syuting sugeng siang sugeng lelenggahan wilujeng amriksani semangga nun.
Amarta Music. Wasih. Matur sebarno setunggal lakon kinarya mbuka suwanipun para kadang amarta musik awit saking kawistara kadang besan sutresna dalah panganten saklon sampun rawuh pramila wedal kula aturaken kunjuk wonten karsanipun Bapak Pranata Adicara wekdal sawetahipun semangga nuwun. Joget mriki adik-adik. Hello,
yen si podang andutut ati kebranan ora mendho hatiku saya tutru tak seranani senepi katulute bendo amar tahu sih ada SD Audio Sound System Media Pro. Ora krasa esuk awan nganti wengi. Ayo yo. Nemen yen nganti liya kang nyawang. Kleyang-kleyang tak sawang mencok ning ngepang. Jangan tarik saka kadongan. Sarwi ngoceh dadi pacare. Ayo yo. Bener bakal atiku kekewang liyan. Yen si podang andutut ati kebranan. Bener mendah atiku saya tutrang. Tak seranani senepi katulute bendo. Podang kuning nggone dawuh saking Pak Subur punika sampun dipun aturaken mugi saged mranani penggalih. Amin. Seraginan. Maling. Ayo yo. Ayo yo. Tas. Jogetan Pak Mohon. Nah.
bayar barang mbok mboten usah repot-repot ngoten Tunggal niku. melih Roro Jonggrang. Oh, nggih setunggal melih Roro Jonggrang badhe ngraosaken gantos sanese napa kula mawon? Oh, kula nggih. Kok ketoke dadi kelangenan lho kene. Ketoke iki tipe lelaki yang setia lho, Mas. Ora ngene lho. Bukane Cukup satu saja. pun gagon putuhe kok ngene lho, Pak. Iya. Roro Jonggrang. Piye Bandung? Manut to mringing waspadakku prajurit wis padha mlayu. Aku mau Bandung. Aja kok Bandeng piye to? Bandung kok Bandeng. Ya. Mula manut janggrong. Apane? Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Waspadakno. Waspadano prajuritmu kalaparan. Kowe Dadi wanita boyongan Joko Bandung. Jaga Bandung kowe ojo kumalungku. Perang iki kanggoku durung rampung. Bela pati. Bela pati Kang Mas Prabuku Kang Kang Sedang. Sedo lapoe Monconegoro. Obat-obat. obat-obat kowe wanita sing hebat. Ora ngerti yen Bandung lanange jagat. Putra ratu. Putra ratu ing Prabu Damaraya. Aku duwe aji sekti Pandawasa Roro Jonggrang. Roro Jonggrang manuta sun pundhut garwa. Joko Bandung aku duwe bebono. Anak sewu. Bayi semu sewengi kudu dadi. Repot, repot. Bisa ora? Iya Jonggrang Kono tahu. Yo. Yo. Roro Jonggrang kowe pancen ora bakal yen aku nandang kasmaran. Waspadakno. Waspadano prajuritmu kalaparan. Mula kowe dadi wanita boyongan. Yo. Jaga Bandung kowe ojo kumalungku. Perang iki kanggoku durung rampung. Bela pati Kang Mas Prabuku pala. Kame sedo lapoe Monconegoro. Obat-obat. Obat-obat kowe wanita sing hebat. Ora ngerti yen Bandung lanange
niki. Nuwun nggih, Pak. Pak Mangke mangsul Po. malih nggih, Pak Po. Matur sembah nuwun gunganipun Ugi sehat selalu. bebingaipun, matur sembah. Mugi. Bendungan wewengkon Malang kinclong banyu ning kenangan saben liwat tumuju ing prang wetan atu metes atiku koran lawas minangka dadi kasure catur netra ngleres tembang asmara sumilire angin gugah rasa mbok yo eling karang ketis ning saiki kowe orang rewes karang katis ninggal tresno aku kowe nate sumpah ana ning endi tanpa pamit tega nulayani janji asmara ati iso ngenteni garang kates ninggal tresno kang sejati. Ada SJ Audio Sound System Media Pro video syuting terima kasih. Karang kates bendungan wewengkon Malang kinclong banyu ning gugah kenangan kadang liwat tumuju ing prang wetan lotu metes atiku tratapan lenggo jejer sun elus-elus rek maneh koran lawas minangka dadi kasure catur netra leres tembang asmara sumilire angin gugah rasa mbok yo eling karang ketis ning saiki kowe orang rewes karang kates ninggal tresno aku
manten kekalih atut runtut tansah reruntungan ing sarina sawengine datan genggang sarambut lamun adoh caketing hati yen cedhak tansah mulat sida asih tuhu. Aku ngger nyawa ngrene aku dian. Piye Mas? Judulnya Kelingan apa? anakmu ya? Ora kelingan anak aku Lah piye? pengen ngopeni. Tenan ngene iki judulke wong tenan ya aku samar. Wong kok bingung karo ngopeni ae. Aku ngger duwe duit seketip ngono wis bingung tenan. Alah kurang ego. Pindha mimi Apa? semut. Oh jenenge modus ngono jenenge. Ora tenan aku ki ora lila yen apa ana gemremet ana ning awakmu. Pindha mimi amin tuna ayo nimas bareng anetepi wajib sida asih brayan ya satya tuhu Aku kan setya satuhu witi yen nganti saiki ono ya ono sebab sati petangkapan pakopor sumunan andika pangayomanku lahir batin kukus nyoto mongsa jai ketika mune kurang reno tondo yati paseksene ayo rene Endi Mas? kersane Pak Mulyadi saged pirsa Anje. kanthi Mbak menawi keco mriki nggih Mas. kene wae mamplah Mlepat tepi
Langgam Setya Tuhu Nggih. punika kanthi mangajab mugi lestariya anggenipun bebrayan. Amin, Mas Mas. Andi kalian Mbak Lela. Nggih. Ngono iki donga saking Kang Kak, Rama kalian nggih. Ibu. Nano mugian Mugianto berkahing witi ngaturaken sugeng rawuh para kadang tamu ingkang nembe rawuh. Sumangga enggal mebet wonten papan pahargyan lenggah wonten papan ingkang sampun samapta. Sauntawi sekali para swanipun amarta musik. tenan Mas. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ora ngerti. Iya Mas. Ngene iki mau tegese iki kuwi undang-undang. Ayo Mas dibanter aja kalah karo suara udan. Udane terus deres nggih Mas. Iki tegese diparingi berkah. Berkah. Saking Gusti Ingkang Maha Mirah. Nggih. Wah, nggih. Apa kuwi? Mau apa lagi? Ndarep ngopo neh kok teko iki mau apa lagi iki? Mau apa lagi lho? Bintang kehidupan. Bintang lho. kehidupan. Siap. Oke, siap. Melampah tebih datang bengok sing banter. Ya. Aja anti kalah karo suara udan, ayo bengok sing banter. Mugianto
Nggih. Setya tuhu sampun Mas.